Gusti Ratu. Ora dia wong ing pura kedalaran. Nalika sampun kanglamar Ratna Sari, sak temah tampet nganti akun kakang gawe gedro ana ing pura kedasa temah aku jebul wae. Mas, monggo kula beto wonten ing panti Kusada menawi ora lah. Kenging menapa Kang Mas? Wis ora kuat rasane panas. Kang Mas, kajeng mati. Kang Mas Hatipati Rukti. Tak rusae Kang Prabu Gusti Ratu. Ora usah ndadak takon. Sopo kang dadi aran bapakku? Apa bener iku ning kraton Purwokencana? Pancen Duweni putra kan aran Kumalasari lan Kumulawati. Iki sapa? Heeh. Kumalasari Kumulawati lan ya aku kan katon. Dadi kowe kalorone menak. Ayo. Prajurit jaga kok nganti padha taledor iki kepriye? Wonten kedadosan menapa? Kadang-kadangmu Kumalasari Kumulawati kabredet dengan pawongan. Dipun bradat pawongan. Wis ngene wae. Aja dikangelan. Sebaro payung prajurit ana Purwokencana upadenen kadanira. Terang terus cowok dalem Sira diwarake marang sapadha kawula sing bisa ngundurake putraning sun bakal ingsun paringaken. Cermin jatma
bangetan yo yo. Duwe bos. Rewa mama. Aku wis weteng tuwa lho, duit 10.000. Aku malah kudu nangis. Urip mama ya ana ya nek ora tau ngrasakno penak yo yo. Bener omongane bapak biyen kok yo. Lamun biyen aku mau dipek bojo kang senggo ra yo ora ngene uripku. Urip kok dadi wong ora duwe ya ngono ya ngene. Lah ya mlakuku kudu rene terus. Sandar sisian. Wong wedok iki nek ana bojone teko nyambut gawe iki senyum smile. Ora mbesengut kaya curut ketibanan banyu. Dek ben kowe jeh prawan singkat-singkot ngono ya pantes saiki wis bededek nek gak mlete. Alah, ceblok. Ya Kandang iki ya ama Gusti. Ning Ora usah cekel aku. Aku pure. kowe tak tulungi kok. Aja pur arek. Wis syukur. Cekli ta ra? Rebah. Ditulungi wong gayam. Lho, malah nyekel saijo. Jane ki aku wegah ya apa wegah. Ya aja sawang langsung pangan, Bosen dadi bojomu aku isin. Ndi bojo. Dilan, Bojoku aku isin. isen kok katokan. Bojoku kaya wong edan. Agek koyoke kok ora wong edan. Lah timbangane kowe koyok wong waras. Berarti kowe ra edan. Nang ngene tak omongi. Mama yang kaya ini. Ini ya. Urip kok rekoso wae. Lho, terus? Nabi yang suwe. Nabiku ya kewake suwe ora setuju. Iki mangsuwe perkara dipangan di kemah-kemah sapi pojokan ngono ta. Ajur kabeh. Aku ki yo jane pengin kaya wong-wong kene lho. Piye? Mogal dawa sugih-sugih yo. Iya. Gelange budi-budi kalume dawa. Aku ora duwe aku melek pengen aku tukokno akeh. Aja banter-banter tak omong. Eh, Gelange wong gal dawa gedhi-gedhi ki atom. ora Mas. Ngene aja pengen aja. Wis masih do pengen nak ngono. Nek aku ya pengen meneh. Apa? Mogal dawa ya Allah Gusti. Apa? Parine karo-karo aku tumpuk-tumpukane apa sundul kentang. Aku ya pengen. Aja ngomong. Piye? Sesuk tak tukokno rong tumpu kek ning dhuwur gendeng gak sundul. Alah. Kowe gak ro sing digawe wayune ra ono. Sing kudungan kae mau ah. Iku kudungan kabeh. Lha iku bojone Desiban kabeh tak kemeng Desiban. Bojone sakmono kae. Gese iki sing kedane bluk-bluk kae lho. Iku Mbak Encus sok mben sing anggap iku lho piyayine lagi arep pinarak sing nganggo kudung coklat sing dinggoni dandan mau. Iki Mbak Encus sok mben nanggap neh. Lakone ya meh mloro aku jarene. Karo pokoke sok mben jarene jaluke lek toler iku jaluke anu sendur wayah songo. Aku lho dadi apa jom? Lha kene Mah, sok mben nek kowe lakon iku wis sugih karo aku. Mas. Sugih aku sampeyan bledek. Aja ngono tak kakak. Coba sawangan aku. Coba sawangan wetengku. Kowe gaul kok. Uang edo nyilekno awak kowe wis kon gedhekno weteng. Iso aneh-aneh aku guweting aku. Ini ki lho becak. Remet lambe. Deke kok iso ngene iki perkara apa? Ini gara-gara kowe. Lah aku kan tambal ban. Nah, aku kan berani. Kebane tak tambal malah dikei
kompresor mah melembung nih. Aduh, Kang. Aduh, Kang. Nih. Ngapain ngelairno tapi apa? Kudu ngentut. Oh, alah kurang ajar. Ngoteng wis. Hawane apes kok galdowo hawane adem. Aku mau iku bar pipis. Ya. Ndumuk banyu malah nyepe. Lah mbok dumuk ora mbok selulupi kok. Mbok selulupi tangi iso dadi es batu. Aku mau ora wani adus. Lah mula aku dhewe ra pegat tangi. Wis ora apa-apa sing penting kowe wis iso meteng. Alhamdulillah. Bunga. Wis seneng. Aku ra seneng. Lho kok gak seneng iku piye? Lah piye mancine aku iki sampe bebaran wis sangang sasi 10 tahun. Sangang sasi 10 dino. Umpama sangang sasi 10 tahun anak melair aku wedok. Ono nae. Sasi 10 dino, lha aku dhuwit 1000, ripis ora nyekel. Iki sok piye aku nek bebaran aku nek lairan piye aku mau nek kok bengak-bengok dhewe. Ngene lho. Kowe kena kepengin golek ragat. Babaran uga nganggo ragat. Piye? Carane Ane piye? lahir ning rumah sakit. Rumah sakit dibayar. Kok sik engko nek wis ning rumah sakit bayi lahir dol. Astagfirullahaladzim. Entuk dhuwit. Lho ngono kok lahir lanang kowe? Gelem gawe mau tanggung jawab. Lah inu engko nek wis bodol engko balik mulih kowe tak gawekno neh. Sudi. Hah? Anakku lahir aku njaluk pegat. Kondang. Aku ora perlu galdowo. Wong galdo ora ana sing klaim karo kowe wong kene njaluk bodi sing apik-apik lek bodine bedhedhek kaya apa iki. Goro-goro kowe. Biyen aku ya ayu. Ya padha Aku ae. anak sugih. Aku ngeboti kowe. Bocah kawin lari. Iki aku mbok singgano ning galdowo. Tibake bocah urip rekoso. Omah bolong-bolong ora iso dandani. Sandangan bolong kabeh ora iso nukokno. Mangan sego wae ora iso. Bendina mok kon mangan sego karak kae. Sing betah ki sapa? Gusti aku kudu ra kuat ya Ijek. Allah. Ya Allah. Ije rong tampah engko do digoreng. Kowe kok ngono to Kang lagi sakit. Lah saiki piye wong terae aku ya rekoso golek-golek ya urung terae jenenge pati jodoh rejeki kuwi ana sing ngatur Gusti Allah. Nek patine menungso gak ngerti, jodone menungso ya gak ngerti. Sapa ngerti kowe karo aku entuk rejeki sing ora dingerteni dumadakan teko. Arek muga-muga anakku besok lahir wedok. Wedok tak sekolah, nek lulus SMA tak kon ning luar negeri, tak kon ning Arab Saudi. Ben iso ngerubah nasib. Uripku dadi kepenak karo kowe. Lho wong lahir wedok lanang iki ora gumantung enak lairno lanang. Lha nek manungsa ta ya budidaya, ndonga nang ngarsane Gusti. Tapi lahirnya lanang lah gene malah macam. Lanang nggo apa? Lho, lanang kok nggo apa? Anak koyo kowe keset malah. Lho aku sregep, lah aku yo mergawe lho ni. Gaya apa? Niki mang aku turut-turut Turut ngemis. ngemes ngamen. Padha. Lah aku luru rasa yo wis bar tak dol, rasake itu akeh. Ketemu nang lek Kang. Mangan ah. Mangan sing dipangan segale sapa? Lho ki mengadang ta ora? Ora ada duit. Pake duite ah. Lho dinganane tak kei dhuwit 2000 kentek. Ya Allah Gusti 2000 ki tok apa? Lho tukono beras. Ora tok beras ke 18.000. Nyang. Kok nyang ngene nyanyi apa piye? Lho kok dhuwit 2000 gak iso entuk beras. Ora iso aku malah diece. Goblok kowe dadi wedok. Nek aku dhuwit 2000 tetep iso entuk beras nih. Carane piye? Lho carane ah. Pamane yo, kowe ning toko, sik. Kowe ning toko, Sing ngandel sapa? dhuwit cekeli. Keli. Engko takok beras sing paling enak pundi, Bu? Biasane sing enak raja lele. Aja raja lele. Lah apa? Lambe mblidah kok. Lah kene. Dipaten Lah sing enak apa? sempak. Sempak. Sing diadahi pes-pesan iku. Apa iki? Sempak. Apa? Beras sempak iki lho. Oh, beras sempak.
sak gegem. Kandha nek mbok nggo coto. Ngono. Iya. Nek sak gegem Dadi plastik. ade kresek. Golek toko liyane. Duwe mek jeu tok. Mek beras eneh. Sagegem ngono terus 3-5 toko. Ora usah tuku entuk setengah sak. Iki jenenge nyolong. Ora nyolong jipuk. Aku ngelek untuk mangan. Dituk sego kayak ya kan. Wong wedok ana sego kok geger iso. Aku ki ngelesake anakmu lho wis esuk urung mangan. Ditahi cipane. Enak. Ora nek campurane ora paten seger iki. Dia segone ya. Oh sik. Aku urung mangan kok wis geger. Ya iya. Aku pengen njaluk Bu sapa? Bu sapa sing dijaga? Bu Yun. Mbak Yun, akake mangan. Aja mbok mangan dhewe kae ya, Kang. Aku bojomu. Bojo-bojo mangan-mangan. Ngono ya, Pak. Mentolo karo bojo. Tak kira tene jeplit daging. Alote ora umum. Suwiden lagene. Ndi wae ya? Iki ae aja entekno nggo sok poso bareng nih. Ya mambu. Dinget ae. Wong sabu bareng angger mambu do dinget. Tak. Eh, Ya dudulang-dulangan ben ketok romantis. iya iya. Nah, lho, Kak. Ngomong kek. Ah, Nah, lho. Mau yo tak mangan, Dik. Iki Pak daging sapi. Enak ya jebule. Aku ora tau mangan daging sapi. Dino kan mangan daging lemah. kudu Apa? garangan. Garangan. Aja ngakak. Garangan kuwi karep. Iku ora nek dienggo surungan ngombe Tinggal apa? halal. Oh. Dia campuri wasu barang. Ya tak kata kowe wae iki kok sak. Aduh, Weh, wis waras. nyeneng. Aku ngombe. Nyeneng. Karep iki lho. Nggo iso. Nggo Wong lagi ngombe baca omong ae. mbok yang semprotno rai. Lah ngombe. Piye yo Kang yo? Urip kok ngene ae. Terus pokoke ndonga karo sing gek urip, sapa ngerti ana wolak-walike jaman kowe karo aku iso kepenak. Ini nek donga tok tanpa budaya ki ora iso. Wis kae lunga ning kene. Rape nek ndi? Aku tak nata kerdus karo botol engko ndang tak terne ning gone tukang rosok. Ben ning kene. Ben kayak kono. Soale jek mang aku wis dipeseni kanca-kanca jarene iku rosoke ame ndang ditimbang ame ndang disetarno. Ya medang tok dhuwit. Ya tak Iki aja lali ya, kene Ya. payu ya aku tukokno kathok. Eh, Kathok. lho dengi katok iku dodo misih. Mama wis suwek wong buka. Iki lho tak jiket karet. Katok tok. Ya. Ya aja lali kok tuku lombok brambang. Terus Ae uyah. Moto, terasi. apa ngene? Eh, Pasare tak tukune pisan piye? Ngopo kok kontek? aku ya mek kabeh kok. Ya. Nek mbok menawa lagi dicoba, muga-muga kok saburine urip karo Kang Sugeng iki kepenak. Mangga. Niku sinten? Wis. Wong edan ora iki lapo? Ana lho mulai ana mau kono.
walas. Aku iki bapakmu. Bapak, Mat Glodok. sampean wong tuaku mat glodok. Heeh. Lah kok dadi kaya ngene ya, wong Pak, aku kangen, Pak. Terus piye iki? Kok padha? Iki ora iso kangen-kangenan. Lah kowe iki lah kena apa lah? Iki aku meteng. Hah? Meteng. Lho wong kowe iki urung tak rabekno kok meteng. Aku rak kawet lari apa? Piye carane? Ya, Kowe melayu terus apa sing anu kowe kok mburi ngono mlayu aku melayu. mlayu ngene. Terus ngedek, Oh alah, las. Kowe tak sekolahno dhuwur-dhuwur. Pengenku sesuk bentuk bojo wong sing bener. Jane kowe ora ape tak rabekno karo modin Jepang. Malah lunga kok omah. Katut karo wong lanang. Iki omah apa kandang lah. iki maune ya omah. Nek saking suwene ra iso dandani ya do gogrok, Pak. Lah sampean mlaku kok jinjet-jinjet nyapa? Sandalku anyar lek kutuku kok nggone Kang Toi mau. Sandal japit kok mau pamerno. Lah iki aku nek linggih nang kene najis apa ora? Ya ora wis tak resiki. Omah kok kaya kandang pitik ngene. Wis to, Pak. Nanggap aku kok mbok dadi ngene lebar siban. Coba ngene lho. Malah kaya penguin. Ora ngono. Apa? Kahananmu iki lho piye? Karepku iki kowe iki mang tak goleki ora pamrih iku ape tak jak balik. Donya sakmono akihe iki sesuk kanggo sapa? Mat Glodok ki sugih-sugihe wong. Lah, duwe anak siji kowe ae kok ora gelem ditata. Kowe takok mbokmu ora? Iya, Pak, kok dhewean ora gandeng karo simbok. Mbok wis katut lanangan. Lah ngono ku ya diparani jak mulih. Rasudi Mat Glodok kok mbaleni wong sing wis katut lanangan. Preyah. Kemlete prei. Lah kok kemplete piye kasunyatane ya ngono. Lah terus saiki sampean wis rabi meneh. Duwe angen-angenan wong kowe ra gelem nang omah. Bapak ape rapi neh. Tok sapa, Pak? Umure piro? Cerak-cerak kene, cah pancuran kono ae menawa. Ayo ora? Ya mbuh wong ayu iki ra kari sing nyawang. Elek ana disawang ayu perkara seneng ya dadine ya ayu. Ayu wae nek gregetno ya dadine elek, ra ngono. Perawan ta rondo? Loro ya sing prawan. Wis aman. Jos. Wis tak pilih kabeh. Piye? Dadi nek kowe takok mbokmu kanane ngono. Saiki ayu do balik openono donyaku. Aku imang lagi balik Kobang. Amek dhuwit iku 3 kuintal. Urung tak itung. Wake ya, Pak. Heeh. Ning aku mau bali, aku kadung dadi bojone Kang Sendor. Dadi bojone sapa? Kang Sendor. Dadi bojone iku ra nek kowe biyen ki tau ditakokno karo aku. Terus dilamar. Terus aku nyatujoni. Lagi tak rabekno, tak tekakno naik. Aku ra rumangsa ngrabekno kowe kok kowe kandha jarene duwe bojo jenenge sapa, Mang? Kang Dirjo Sendor. Kethek. Sendar aja ngono ah. Ngarani mantune kok. Alah, ora mantu, ora kenal. Mantu ya, Pak.
orang buku. Nah, ancene ditembung apik-apik, lah iku lagi iso ngomong mantu. Wong urung ditembung kok. Paketan mang jebule boneka iki. Kowe kok tuku boneka piye ngene? Sesuk dikekne ngarep kakus. Ya kene. Kowe nek ngising den ngingetno boneka iki terus iso lancar. Kowe ndek jare 3 dina gak iso. Lah kowe kok ngopeni kirik to, Nduk? Iso omong, mbok kei batu piye? Bonekane mbok kei batu. Ih. Wah, keone. Iso ngadeg e. Boneka apik, Las. Iso kaya kowe. Matampi cek lho. Lho, Ora kenal kowe. iki sapa, Las? Iki gak sing ning film kartun si Human. Ojo, iki ngono. Para tuane sampean ya bapakku. Bapak mat. Blodo. Lah rupane kaya selorokan meja. Pak, kula mantune jenengan. Ora kenal. Kayamu ngaku-ngaku mantu. Ngaku-ngaku aku maratuwa. Donyamu lho piro? Sawah pirang hektar. Omah tingkat piro? Mlete ngaku maratuwa. Ngenyek. Kaget aku, Kang. Aja nomah, aja nih Tegal, aja nih sapi sawah. Loh, gak melek kowe. Lambiku rojah aja, bar delok karo macan. Aja nih trimo kowe. Oh, alah cilaci. Ngene iki lho aku dadi turun harga diriku. Dene harga diri turun, cakal cak umbul. Malah kaya teko ora enek isine. Sampean kok kondo orang anu elek-elek ngene, Pak. Aku iki wis dadi bojone Lak Pelas. Aku ora rumangsa ngrape kowe. Lah nek kula omong kali sampean, Dek kapan lo ngomong? lah tenan kula boten ngomong. Lamun ada kecil-cilike aku urung rumangsani kowe dadi mantuku. Neng sampean kudu sadar mergo welas wis mantap. Anyar iki lho marai tek yen. Sandal tengen kabeh layak aku leh kemlaku rada miring iki. Senajan welas iku wis meten, aku ora lila dadi bojomu. Loh. Nek welas wis bojoku sampeyan ape piye? Welas ape tak gowo bali, anake ape tak plokon. Iya nek welas uwonge gelem sok ben anakku tak kongkon batok kowe. Welas kudu gelem mergo aku wong tuwane. Ubur-ubur ikan lele. Lho, Apa iku? wis pegel e. Las. Hei. Nek Nek
malah kaya sapi wedok emok. Angger wis kena ra. Nah. Belas. Ora iso, Pak, wong bojo kowe, Pak. Lho. Eh. 4 hari nggak ketemu, ini nanti pulang, ojo kakean pola dengkule nek mlentong. Oke. Aja terok aku. Poso-poso gak ndek dhuwit ra tuku kelar tuku buah dengkul kuwi lho tak sentetno. Rasane cek loro. Ayo Belas. Ora iso, Pak. Ini dijak tukaran kan. Dijak silat iki kan. Kowe ngajak silit. Ayo. Kowe gak wani karo aku. Nek kualat mutiar kowe. Emang lali ora tak deker yo kemeng iki. Ayo. Ayo. Ape wani karo aku? Iya. Maju mundur. Prai ku yo silat sing modern gaya kabur. Ayo. Kok nek kabur. Belas. Wis gak kokon. Kowe dijak mulai bapak gak koko. Ning melingku kowe aja nganti bapak urip 3 dina. Obat tikus. Gawe kopi, campuri obat tikus, kon ngombe sedina ping 3. Bapak mati warisane tiba kowe. Kowe akhir aku cugek. Bapak mati dipendem sirahe ketokno dadi sadu. Mbok kongkon apa anakmu? Pendungu piye? Ora. Lah iya. Gak diku. Ora. Aja omong lho ya. Kak. Engko nek omong bahaya. Iya. Welas takon melok mulih Pak Ane. Iya. Engko nek tekan omah takon gekno kopi sedina ping 3. Takon ngokeki obat tikus. Pak Ane gen mati. Aja ngomong lho. Atong anggur omong rahasia. Lho, kowe tak omong ya. Iku anakku ora bakal wani karo kowe welasane. Las. Rene. Mulane piye-piye lah iku nek opak welas. Piye? Ngene. Dikak. Wong ya ampun Las. Loro bojo mbok sing apik. Lah wong bocah karo Udin ae apik Udin ngene lho. Kok ya mbok gelemi. Dik Gede cilike welas kudu Bang. Ora gelem bali. Awas. ilerem lapis deh. Omongan karo pating telepok. Nek iler walet cah iso larang, ilerem lho malah berbisa. Ayo. Ngene lho, Pak. Welas niku seneng kula ora perkara bocah. Aku ora seneng. Lho, ya wis ora seneng ya jerene. Lah ora seneng kok rene lah opo ya, Dik? Sing wigati welas kudu mulih bareng aku. Kalepe Nek sampean. ora entuk tak gawa balik tak laporno dhuwur-dhuwuran kowe. Kaya to. Bledek. Dan bledekno dasem ngono. Ya nek ngono aku ya lapor dhuwuran. Endi? Helikopter. Ledek ame nyambrang tak kon nabrak. Ayo. Ya wis ah, mulai lah. Sing aja lali wengku ya. Nek Ayo. Iya Pak, aku tak pamitan jene arep pisah karo bojo. nek turu apaan ngorok karo mangap cemplungi watung. Ayo. Rangkul-rangkulan sik to, Pak. Mengko tak rangkul. Wis ngene, Pak. Engko welas anu aku tak izin sewengi tok ya, Pak. Ora ana izin-izinan. Iki kupinge urung dadi, Pak. Engko tak gawe aku. Ngene udah ora bojo milang terus. Ayo. Wis, Dik. Tambah. Aku mang wis nggawa sepur. Kok ngarep omah. Sepur iku nganggo rel, Pak. Paling ngodong-ngodong iku sepur. Ayo.
Wis ya, Dik. Iya ya, Dik. Katokku gawa. Engko nek kangen ambek katok. Iku katok sing sitok mang wis sing ora mbah 7 minggu. Iya ya, Dik. Bali ya, Kak. Ayo berat. Aja lali ya, Dik. Iya, Dik. Hati-hati ya, Dik. Dik. Aku sakit welas. Pak, ndi wong emang? Pancen kowe wong lanang tenan seneng karo wong wedok iku kudune sing ditembung karo wong dadi piye-piye lah wong tuane ben nyarujuke Kelek lencong, Pak. mosok Jajal ya. Ya. iya wah Lah yo serane iya kaya mbok ambet iki lho. Lah kula pun seneng kalih welas-welas pun seneng tenan nggih, Pak. rene nek ancen kowe seneng tenan karo welas ana dalan Dalan napa? kowe tak akoni dadi mantuku ning ana syarate Syarate napa? kowe kudu iso sugih-sugihmu ngungkuli aku suwengi iki. Sampeyan iki dak mboten mendem. Lah kok mendem iku? Sugih kok ngungkuli jenengan mok suwengi wektu. Gelem apa ora? Iya. Nek gelem lakoni, ora gelem ora dadi bojone welas. Nggih, Pak. Sanggup apa ora? Nggih, Pak. Lah apa kok nututi aku? Ajeng mendhet sanggar. Sok ngene. Kono kene ya, Pak. Ya. Nggih. Sugih sewengi iki piye carane? Pabrik semen iki jek ngutono adolan tanah ta ora, Cak? Ngluyur-ngluyur nek menawa entuk dalan.